ing agama munggo ing negara. Wah. Kuwi kudu diutamakno. Oh, sebab wis dadi manten. Dadi manten. Duwe tanggung jawab. Ben roton lho tau ya. Apa? Iki mustaka kaya. Lah blangkonmu ora pas kok blangkon klodo ae. Mengko omah ya pas. Lah kok iki klodo. Barang kena udan setengah hari lho. Awane adem ndasku terus mungkret. Mosok enek ndas kok mungkret mulane kanca-kanca paham terus ben gak mungkret ben gak adem. Diangeti niki ben ini kan. Nah, ya ora. Kok nyapa to, Dal? Kok meringis-meringis nyapa to, Dal? Pertamane iki yo anget. Bareng sewe kok panas iki. Wah, ora ngajar diwe presker. Matane. Jarine sirahmu adem, kanca-kanca ki paham ngono lho. Kanca-kanca Satria Wasis sing dipun pangarsa sinten, Pak? Bapak Min Piat. Iki jenenganipun Bapak Min. Kersane paham kanca-kanca lah ngene lho diganjri ngene lho wong kok ora pengalaman. Nah. Unta dewa asli. Piye nek ngomong? Kyai Werkudara. Oh ngene iki bunta dewa. Kok mung unta Kyai Werkudara terus arek nyapa? Ya ora apa-apa. Pripun nek pun ngeten lah pun kita gak. Saya gagak. Niki pesenane Pak Saka tok. Lho, nggih to? Alah kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal niku. Niki kan kaya cok bakal to. Nggih. Cok bakal iki ndoke siji lho. Lah ndokmu. Loro. Ya geceken sitok to. Neng alhamdulillah mondol wau nggih kula diwelingi kali Pak Sakat. Mondol mboten entuk mulih. Alhamdulillah. Gak oleh mulih. Kowe mesinar dipek anak angkat utawa paling tidak dijejerno karo Mas Manten supaya engko oleh warisan saka Pak Sakat. Mboten kok. Lah apa to Mas? Ajeng ngecek geni. Ora iku rencekno kowe. Ya ora oleh nesu, wong ki ya ora oleh nesu. Sampeyan kok nyepelekne Mas Mondol to Mas Nggih. Agung. Nyepelekne. Mondol niku ndagel namung sampeyan. Sampeyan Sampeyan